Pamirsa inggilipun panyuwunan gremeh abrit kanyoto ki mangaribawan nintumra pasudian wene gremeh dumugi wetal sak menika tani pambudidaya wene gremeh abrit ugi tasih rumahs sekolah nyekapi panyuwunan Dumuugiing wekdal sak menika panyuwunnan Winih Grameh abrit ing pekenan prasaat ugi tanpa seren. Winih kerameh jinis abrit gadanipun Wawan warga Karangjati sarono Kulon progo menika, ugi tereng saged nyeika kabethan peken Jaan Winates Pasuian. Sad kauningan Grame abrit menika pancenng tereng karatipun budidaya aken. Wujudipun pancen radi beda Jaan kerame abrit ing perangan Baukipun langkung manyul, Sarto werninipun abrit. Ulam grameh mujudaken salah setunggaling jenis ulam ingkang gada bobot ekonomi inggil. Penggaosi pun tansah minda lan panyuwunan pekanten seinggil. Usaha budidaya ulam grameh menika boten betaken pangrimatan ingkang jlimet kados dene budidaya ulam jenis sanesipun. Blumbang ingkang dipuntamel sanes blumbang mirunggan kados umumipun ananging mupangataken karung bagor ingkang dipun isi pasir kangge tembok blumbang lan dasaranipun. Daya ingkang dipun ginaken nggih namung toya sumur ingkang dipun tambhel mili jalaran dipun tandur muyen. Wawan waleh setunggal iji anakan grameh dipun aosi gangsal ewu. Corong rimatipun ugi langkung climet jalaran anakan grameh tasih ringkih. Ingkang wigati suhu Toyo ampun ngantos asrep sanget sarta pasokan oksigen keta cekap. Mboten namung menika Toyo Jawa ugi saged dados bab ingkang ngeridu jalaran kandetan asam ingkang inggil. Ulam krama inggih menika sampun saget panen ing jangka wektal 6 wulan lan saged dipun konsumsi kanthi aurat kang salons. Adinugroho lan Indah Nawangsari asung Palapuran.